Kinudang-kudang tansah bisa lelati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang Garing apa dene Bagong? Piye? Le, ada apa Mas? Alhamdulillah aku iso bali kanthi wilujeng. Wah, syukur truk. Kowe budal wingi sowan yang Dwarawati atiku malah sing ketir-ketir kok. Mongko bapak bareng kowe lunga bapak paring dawuh, Reng. Iki Petruk oleh nindaki kewajiban tak kongkon yang Dwarawati, rasaku kok kurang kepenak. Mula bapak banjur mata aji pameling, mak celorot beganan oman tekan kene. Terus diutus karo bapak. Penembahan kula nyuwun tulung Petruk mangawat-awati sowanten Dwarawati. Iya, aku ketemu karo begawan Anoman kok. Ora delisipan to. Ora, wong pancen wis kangsen kok. Aku wis kencan, aku tak bareng begawan Anoman aku ya ngono. Ha iya. Adate sok nyegat dalan iki ora. Ning begawan Anoman wis methuki aku ning Dwarawati kono. Wah, syukur. Kabare piye, Mas? Ditampa ora? Lamarane Senet kusik ben naring napasku sik engko tak crita ning ngarepe Bapak Semar gen utuh. Oh iya. Aku iki kesel iki Kang Gareng. Piye kesel? Ya aja sambat. Wong dikongkon iki ya panen kesel kok. Nek wis aguh iki ya aja nganti mingkuh. Ora ngono, karepku jroning awakku sing kesel iki aku ene ana tamba ben ora krasa nglangut awakku iki sing bar lunga. Lah iya, yen pancen awakmu kesel ya lereno sik. Kowe tak lipur gen atimu seneng, ben atimu iki semeleh. Nggih. Wah, jan aku bareng sowaning Dwarawati oleh nunggu nganti 9 jam ning awak nganti lara kabeh. Iya. Bareng saiki aku mulih tekan kene, aku wene ana hiburan men awakku saya enteng. Iki dasare karo anu kok, Nduk. Ngiras pantes karo jagong. Ngono ha. Sowan Bapak Haji Wardaya lan Ibu Retno Maruti. Iki kagungan kersa mantu ya kuwi Mbak Rima kang wis kajatu krama dening Mas Taufik. Mula aku karo kowe ngiras pantes nambani kesele Petruk karo atur panglipur karo warga sing lenggah ana kene. Nggih. Aku tak nyuwun anu iki ana sing ngersake uler kambang. Waduh, uler kambang ji ana sing ngersake. Ha iya no. Piyai kene iki piyai budaya kok. Heeh. Mula aku ya kintun salam kanggo para kadang-kadangku pengrajin gapit sing ning kuil kana. Nggih. Ya matur nuwun, wayang kuwi yen ora ana sing ndukung di balik layar ora iso ngene iki. Mula ya wajib matur nuwun karo sing wis kepareng sabiyantu ya ta, sing kepareng natah wayang, sing nungging wayang terus sing nyiyasa gapit. Nggih. Muga-muga sungu rasaya larang ya, Tru. Wong nyatane ya iki kudu dipok-ipok. Nggih, ning aku percaya piyai kene iki pancen wis kondang bab perkara nyang seni budaya ki ngejeni kok. Heeh. Sadurunge uler kambang Mas Garing den rene sik. Yo nggo kanca alam-alaman. Monggo. Aduh. Jan Kang Garing syukur dene kowe tak tinggal sedela saiki wis ternak walang sangit. Iya.
Muga-muga hasilnya iso dienggo anu iso nggo nguripi. Ha iya no mesti no. Ha iya, Gareng ngantek kaya ngono dimplok wae nggih. Yo, Mas Gareng Sumarbagya. Ayo kene, kiprahke monggo Bendrong. Bendrong, monggo yo. Mas Gareng. Dawuh. Lah jan. Kula niku salute karo panjenengan ngono kuwi lho. Semangat terus. Wah, semangat mergo dalange mangan semangit. Lah nggih ta. Nggih, yo kudu semangat, Mas. Nggih. Mergo manungsa ki diparingi rezeki tetep kudu semangat. Amin. Sik. Pripun? Nyendal ambekan sik. Ayo mesti kuat wong kulino olahraga kok ya. Olah-olah kuwi kok olahraga. Ya olahraga ya mene iki maling apa piye? Ya mboten sing jenenge wong joget ki rak ya ngolahke raga to. Iki ngolahke raga ning tanpa warming up terus disengkake kiprah. Lah pripun panjenengan Bapak Haji Wardaya niku nimbali panjenengan iki pancen wis diantu-antu tenan kok. Alhamdulillah nggih Mas. Pun kapan kagungan kersa niku idam-idamane kepengin ngaturi Mas Gareng Sumarbagya niku alhamdulillah dalu menika sampun kasembadan. Nggih niki imbal balike kula ditimbali kejaba diparingi rezeki kula nggih nderek bangga. Banggane pripun? Bangga Pak Wardaya sebagai orang yang bisa berhasil. Nggih. Bahkan berhasil dalam segala hal. Leres. Spirituale ya oke, menata rumah tangga oke, usahane nggih dadi. Terus dasare panjenengan niku piyaine ora isonan. Nggih. Pak Wardaya niku napa niku piyai sing kulino nindakake zakat, infak kita kulino sedekah. Wong sedekah niku ora pekoh ning malah saya bakoh, ora wutah ning malah saya wutuh. Jebule keberhasilan beliau itu kuncinya hanya dua. Kuncinya apa Mas Gareng? Hal yang membuat orang berhasil itu adalah usaha. Nggih. Dan beliau kuat karena hal yang membuat orang kuat itu adalah doa.
Leres. Doa dan usaha menghasilkan ya begini ini keadaannya. Nggih. Beliau Mula sangat antipati dengan sing diarani apa kuwi putus asa, karena hal yang membuat orang itu hancur adalah putus asa. yen arep mirsani Pak Wardaya aja saiki, nggih ta? Ning kudu dielingi nalika rekasane mbiyen kaya ngapa. Leres. Gandeng wis ditebus kanthi prihatin, mula nemu kamulyan ya aja diireni. Ning kepara ayo ditulat apa sing dadi lakune Pak Haji Wardaya kok iso nganti sukses. Nah niki. Niku. Mboten enten donya lu instan tidak ada. Oh nggih no, ora ana wong mulya sing tanpa rekasa. Pakai proses dan Nggih. pokoknya siji ora ana sing instan, dan yang kedua sing perlu dingerteni di dunia ini tidak ada hal yang mustahil. Nggih. Nek cara kula anu kok Mas Gareng, aja didelok hasile. Ning deloken carane menghasilkan niku pripun. Nggih. Nggih ta, nek carane menghasilkan niku kanthi dalan sing bener, halal, ya ndagingi ngeti. Nadyan to omah ora gedhe, montor ora duwe, ning oleh golek niku halal, niku celengane swarga. Nggih, nggih. Nggih ta? Nek ketoke wah omahe gedhe. Waduh, terus mobile papat mengilat kabeh. Ning carane golek niku kok kanggo korup sing nganggo ngapusi. Ya mung enak ning donya, ning bab swargane apa ning alam kanane ya mbuh. Betul, betul, betul. Nggih. Mula aja sulap karo gebiharing lair. Mergo gebiharing lair niku iso direka daya, iso digawe, nggih ta? Yen kula sakniki pun boten kenggo gebiaring kahanan. Nggih. Dadi ngeten Mas, dadi umur-umuran sak kula niku sekarang tidak mencari kekayaan tapi mencari ketenangan. Nggih, heeh. Nggih kula nggih klebet tok Mas. Kula siji ya mencari tenang, ping pindhone mencari walang saking iki jen klubuh. Ning ya seben aku kanca melek ya ngit ya. Sik mlebu ning jarik ra iki. Gak agar mlebu ning jarik mesti petruk karo lho Bapak. Iya. Ning pancen nimbali Mas Gareng iki ora rugi kok. Oh, Lho suarane ya jogete ya aja luar biasa. Jare seniman iki kudu all round. Ha iya no, niki mau rak lagi kiprah. Yo walang kekek, walang kekek, walang kekek. Yo. Wah, iki. Nah, cara etanan geni. Heeh. Apa ora elok? Ambuh. Made Jawa Tengah iso joget cara etanan cara Jawa Timur. Lho iki mergo kerep sering ditimbali teng tlatah Jawa Timur, ora ketang sithik-sithik nggih mempelajari. Kuwi rak lagi walang kekek, urung nek serampat. Yo, serampat yo. Sari wong
apa kok terus dibersani piye oke kok terus sarene kono. Ngono ae sirahe ya dipas ngene dini. Ora sajane kaya bagus-bagus ya. Kan aku arep panasi sing ngendang. Sing medhoke napasku sing ngendang. Apa ana iki irama semene iki? Iki irama joget apa iramane maling konangan? Lah niku gen semangat kok ya. Semangat apa? Wong kok sik ambekan sik. Lah wong ibu-ibu sing lenggah ning nganti sakyane nunggoni Mas Gareng. Yo nunggoni ngibur. Iki kopine munggah-munggah pucuk iki. Ya ora apa-apa, pancen wis diniati ya. Wis joget apa meneh? Ora. Wis ora. Ora. Aku mandeg malah nesu aku. Ya, ora sakniki wis ora wis. Pun mang leren wis, leren. Wah, ngono ngerti to. Karo Nggih. wong tuwa kok. Tak tambani iki ana sing ngersake uler kambang. Lha, saking Bapak Harsita Koripan. Waduh, nggih. Koripan ndi? Mriki no Koripan Oh, kene kok. mriki nggaten kuripan. Anak no. Sale Purwodadi kono ya ana kuripan. Oh nggih, saben daerah mesti ya ana sing memodo asmane. Nggih. Ya, uler kambang sik. Aku nyemek-nyemek. mengke dasare sik emosi. Lah ngopo? Aku gagas kok ya ana ya. So ter kowe ngerti bak ter kayak mesti tulisane kutunggu jandamu. Ya. Terus apa meneh? Iki mono tulisan sithik ning nyengit lho. Apa? Ning rating sebelah tengen iki. Apa tulisannya? Tulisane sabar su. Ngono iki. Aku waduh aku. Ati aku arep nyalipi ra sida perkara kono tulisane sabar su ngono iki. Lah ya Suwi karepe nek Sumar Bahagia ta kuwi. Berarti itu ditujukan iku. Itu. Aku ra sida nyalip aku wah. Wah, ya aku ya. Mula ten dalan niku kudu nganti-ati. Nggih. Nggih to Bapak wis dawuh to nganti-ati wae setengah slamet. Setengah slamet. Apa meneh ora nganti-ati padha karo soroh nyawa. Nek ya bener najan kuwi apa tulisane ora kepenak ning ya pancen ning dalan kudu sabar. Oh nggih no. Ning sune iki lho. Nggih suki sabar, kuwi sabar banget. Ayo. Nggih, San. Ular kambang su. Sapa? Oh, malah ngetut-ngetutke wong aku Ora sing iki lho sing mbok kanu sapa ngono lho. Sufahmi. Supahmi. Mbak Sufahmi Atin. Lah ya kareku ya kuwi sune. Kene Mbak Fahmi, kene karo jeneng kene Mbak Fahmi. Sawang irung nembang blas. Sapa Mbak Fahmi to? Fahmi. Aduh Jan, alhamdulillah. Napa Mas? Sesuk-esuk putrane arep budal ning Eropa kuwi. Lho nek di Sajake arep makili apa kuwi apa kuwi karate, ha Mbak. apa atlet apa Boten festival seni. Wah, festival seni. Nggih, Loh, wonten seni Austria. Wonten Austria. Nggih, kalih Ceko. Seni kok tekan Ceko Australia mbok ning toilet. Kuwi ra yo. Lah nek mlebu to golek Ceko, garenge wis Ceko wit lahir. Seni budaya yo, Mas. Oh. Nek ngene jenengan seni apa? Yo ngono kuwi lho ning toilet. Lho ora tenan lho, budal sesuk. Saestu. Alhamdulillah. Sesuk ono moni aku. Pripun ajeng nyangoni, Mas? Wah, sesuk Mas Gareng budal yo an. Oh, nggih, Mas. Wonten pundi? Kowe arep ngomong dibudalke mesti. Arep budal balik ning Semarang ngono lho. Oh, Balik kok budal. Ya anu ya muga-muga slamet anake ya, Nduk. Amin, pangestunipun. Anak sing karo sapa? Halah. Ya karo bapakne no. Karo bapakne to. Kari jawab karo bapakne titik ora perlu emosi. Lah nek ya pertanyaane kuwi ya ora penak dinggonke talingan. Ya. Lah, kata-katane kuwi ora penak. Mbok kata-katane menawa kuwi. anak kentol, anak pupon. alah pupu karo kentol iki cedak. Anak pupon ya muga-muga wah prestasine ra. Nggih. Aduh jan. Wong sing iso dibanggakan nggone dhewe mung kari budaya, sing ora tau kalah ki mung budaya ngene dhewe iki. Ya ora wingi kalah ceki kalah budaya. Ya wong iso tekan kono ya. Budaya mungsuhe karo Bu Sastra. Ya Mbak Fahmi kaya apa? Ulere kaya apa? Ganteli apa ora? Wah. Ulere diwut-diwut apa ora? Nggih. Sik tak dehem. Ah, muli. Anak. Ya. Beti apa wong urip
alus empuk iyup sinambi ngresiki walang sangit. Teng celekit ya. Donya ninggil tata kelawan budi utama yen digagas dawa urip mung sedelo Yo ya. Yo. Janji sabar sawai jembar-jembar marine lemu-lemu yo senggaan cara mbiyen iku jebul nganti sayaene ya tesih diarep-arep ya Mas. Sing pundi. Janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Niku. Nggon aku ana senggaan ngono wonge nesu e. Lah kok iso? Jadi sabar tur aja kesusu pari apa sawahe jembar-jembar parini pancen lemu nesu gitu. Wong parine kok dadi parine. Ah ya wong salah sak perkara hurufe artine wis beda tegese. Niki ya ndongake muga-muga pari-pari sing ana kene iki adoh saka sekatahe ngomong. Nggih, Mas. Lha saiki wis arang-arang lho saiki ana sawah sing jembar iku lagi jembar sithik wis dadi pabrik. Nggih. Dadi perumahan. Ning sak bisa-bisa ya ana zona-zona tertentu ya ta Mas. Sing aja nganti dilangi zona hijau kuwi aja nganti dilangi. Kantong-kantong padi harus segera diperluas. Leres. Ya Mbak Fani. bebasane suwe ngendikane para pini sepuh mbuh kakung mbuh putri saya putri nggih agar gula mentah bab seni semakin kesini semakin kempling ya kaya Fahmi iki sapa sing nyono yen Mbak Fahmi iki biyen mantan penyanyi dangdut biyen iki nganggone begitu kok begini iya saiki ular kabang pangan ular keket pangan
Ular jedung. Pangak yo kuwi. Ular jeding ta. Bagong iki. Nggih, matur nuwun Mbah Fahmi aja lenggah sik. Mergo iki sih ana panyuwun sing nembang kudu panjenengan wong iki ning tulisane. Napa? Nyuwun meh rahina. Anjir. Katur kanca-kanca tani mugi-mugi panene sae. Amin. Saking warung Hik Sri Muncul perapatan SMP Sidowayah Pulan Harjo. Oh nggih, wilujeng mirsani midhangetaken. Nggih, ayo. Iki dibawani sik. Oh bawa. Pak Sarmadi wis sing bawa. Aku kangen suarane Pak Sarmadi tenan. 2 tahun lho gak krungu suarane Pak Sarmadi. Mari kesibukane luar biasa. Oh Sarmadi ki isih ta? Lho. Kletek kok Maksude isih melu abdi. Oh, tesih no. Wah. Tesih niku sok tak abadikan kuwi kan. Anggur aku di air kelas po. Mangga Pak Sar, ayo suarane kaya ngapa? Mangga. Ayo, roman. Mangga. Ayo ruwang hang ayai karti Ayah kardi. Nora kendat pembanguning desa pinudi mure supaya tansah maju ngupakara karang lan rukun tumandang asang kotku merakut Pak Rinto isih ta? Isih. Sih. Tak golek ya mung kuwi ya. Ngopo matem kuwi. Yo. Temah dadya tata harja handa murah sandang pangan yekti jero kutha desa Dua kali.
yo lanjut. Monggo awan ora aneh sing padha seneng karo senine dhewe. Nggih. Yo. Mbak Fahmi, Susi, Dita. Yo jumeneng kene. Eka, Didi, ayo kabeh. Yo. wis radine tansah dielingke wis pancine padha nindakake atan wis lumayan kaya sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga nanti istiqomah hasil lumayan duwe sabara dan berjamaah Salat asar salat saya tinggal doa tidak mungkar mari tadi saja kafe raya kami kita bersolat sunai kesebiasa ikut peta agama ngelingana ning dunya bangsa sila tak terlang tawakal pas kasih kuasa yang terbikin disebut kasuhada yen wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake ada kusumanda kaya sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga nanti istiqomah langsung lumayan luwe sampurna yang berjamaah salat asar salat saya tinggal doa tidak mungkar maghrib tadi saja kafe raya kami bisa bersolat sunai keseberno ikut perintah agama ngelingana ning dunya bangsa sila sabar lan tawakal masa sing kuasa yang kawikin besok muka Atur nuwun. Mas Gareng. Ya, Bu. Sawetawis satur panglipur kathah lepat diagung pangaksami. Nggih. Ayo arep ndongakne napa Mas Gareng? Mugi-mugi keluarganipun ingkang kagungan kersa Bapak Jiwardaya. Bapak Wardoyo khususipun tinambahan rezekinipun bagas Amin. warasan Amin. tinebuna ing sial dangkal. Nggih. Semanten ugi masyarakat ing lingkungan mriki tansah manggih rahayu, Mas. Amin amin ya rabbal alamin. Tansah manggih ayu-ayu rayune sekolah. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng.